Ayo bucitan. Ya matamu sing biru kuwi ya. Yen dene yo padha wae. Kowe dolen ono karo bendara dicaketi. Bendaramu Ndara Begawan. Madu Kismo. Pabrik gula. Madu brono. Nembe wae ngendurke toko iki sing toko Bukasan, mbuh. Arep masak opo? Bendaramu Begawan Madu Brono kuwi wis ana sawetara duwe. Anggone prihatin ana tengahé warna. Ya kuwi alas Minang Sraya. Mula pertapan nyestan pertapan Kringin Putih mergo pancen ana pengengan alas kuwi ana Kringin Putih. Ngono to, Pak? Sampun dateng Ibu Priatos wis rada sawetara suwe. Nganti gogro sika. Gogro sika mingkari baluk karo kulit mergo saka suwe ning ngene. Ora gugu, ora nunjuk, mongko ora sare. Kuwi kanggo sapa? Sapa wae sing bakal gayu marang kamulyane urip kuwi kudu gelem bayang. Ana paribasan aduh sego nyekrake panguwasa cerah sego bakal rusa ngono Pak. Ayo ben disebut arep paring pangandikan apa karo kowe kabeh aku ya ora ngerti. Ayo dicaketi. Nggih Pak. Nggih Pak, nggih Pak. Kapan mongko mongko kalimo canggala lang-langing jagat kang sunata pandu-pandu
Sasise sapi kumarang sapiku sasise sapi guarang satu topel pak pakai ini bisa sebutan bahasa ngapain begitu ungket sabutan bermelihat apa dua hati ini artinya apa begitu menakut ungket bahasa jadi kos titik belmak dadi wong sing duwe tanggung jawab keluarga aja meneng bae obao golek sandang pangan nguripi keluarga ora ingkang oleh titik oh ngono Pak yen budi doyo nyambut gawe terus kok berkah tanpa ada dicono Bener meniku anak-anakku sampun ngadeg Doro sampun ngabian karo Doro Gus Doro bekal madu broto kula sampun ngadeg deh kula kok ngadeg den kok ngendika aja meneng wae kula nek ngotoki piyayi niku nek meneng wae susah wis meneng wae ora ngayo apa ae Udun ora, edan ora, ngopi ora. Meneng wae. Oh, ngerti kok, Dik. Kakang Badranaya lho wonten dapat. Anggun ngbangunake tapa pertapaning nggih. Wis rada sawetara suwi nggih. Kersanipun Ndara Bengawan Madu Broto niku napa? Bakal gayuh tunggaling Jawaka wahyuning kanaring jenengan Samarika den prayitna sampun resiko kalih Gilar kinar semedi tengah latar tengah mata nembe ngertos menika yen to panjenengan iku sejatosipun kepengin gayuh nunggaling Jawaka wahyu ning kanaring dene mengkono kaki niku kena kanggo contoh ana kanggo contoh batang para muda yen kepengin bakal gayuh kanggo gerakan kepengin gayuh kamulyaning urip niku kudu gelem prihatin ora ana wong
penak uripe kok diujuk-ujuk peteng keren niku ora ana. Kudu gelem prihatin, kudu gelem budidaya. Dadi ora cukup prihatin ya karo budidaya. Ora cukup budidaya niku kudu gelem prihatin, ngoten. Mantang panyune pada Gusti kang Bodhipati. Iya kaki. Lha ya. Ndak yo apa wae kudu gelem prihatin. Ane aku ki paham, agama ora paham. Lagi mana apa? Ngepuru awak. Buang yo mangan bae. Kebuang mulya uripe. Buang nek lai-lai panganan. Ngoten niku. Iya kan. Yen sampeyan gadah panjenengan kula mong panjenengan kula sing ngrigenke panjenengan. Kula sing iguhke panjenengan. Kula sing merkintoke panjenengan. Merkodoke panjenengan. Wong ngerti kali kok merkintoke piye. Pancen niku sampun dinares dhateng dewa. Sing ditutuke Semar iku kudu gelem prihatin. Sing ditutuke Semar iku kudu gelem mesakaga. Gagangake. Yen gugu kaliyan atur kula. Menapa dipun gayuh saged kasedayan iki kudu gelem lakoni prihatin. Iya kan. Ajeng kersanipun Dara Begawan Adi Bronto Kaki Semar Badrana wonten dawuh sing pungkasan dawing dewa aku kudu nglakoni tapa bisu kaki tapa bisu iya kaki Pak tapa bisu karo tapa ubruk apane Kakang Adi tak kena waduk ya bilalah toko bisu itu nak ngomong-ngomongan ngetakan baik tangannya akhiripun toko bisu atau putih konong sangi soring wit ringin putih kaki oh wonten sak ngandapin ngeringin putih iya nggih walaupun Minang saya niku wonten ringin putih wonten tengahing alas mila panjenengan lenggah wonten pertapan wingestan pertapan ngringin putih mergo ana wit ringine putih iya kaki pun sampeyan sing mantep madhep arep ning nglakoni prihatin sing mantep arep aja gampang kena pengaruh aja gampang kena panggiwi godho jero panjenengan napa kewan iku nek gampang kena panggiwi godho gagal iya kaki luwe-luwe panggiri kudane wong lanang niku wong wadon wah wis abot wong wadon ya wong lanang niku abot arep tamane kuat mlakune kuat olehe kuat posone kuat ning gampang kagiri godho wanita gagal lho panjenengan kudu sing mantep madhep marang nyoto yang pandhita kang hakarya wangsing pindha kumbang sapa matu sarining tawang medharno ngewu kang sunata kang mengulireng kasarjanan kasadanan kaki do aku tutno kaki nggih nolo kureng kula bapak nyemek gareng kaya boleh
dudu. Karo kowe, Glandong. Apa manang kowe? Marang jangan ngawur wae. Ayo. Bentar lagi. Iwak. Mitereng gerak soyo Orang sakandaping Gunung Sulawu Putra Durwati Satriya Parang Garuda Raden Somo Raden Wisnu